Kisban sono. Kisban pamor. Favorit kae ana kae ya tuh kowe. Sopo? Ya liyane. Wong sing lanang dhewe meng aku kok. Wong sing nang kene pisanan jenengan lagi pisan nang kene to. Sing entuk favorit kudune sing kerep rene no. Nah, wis ping pira? Bintang tamu kok mangan ki piye ta? Ngelih. Mangan kabeh. Mau ya wis diaturi. Mak karo Pak Lurah ni ya wis niku mak rong piring kok ya tetep sing ngelih ya. Nggih, menika kalian menghaturkan apa panglipur ya Mbak, caos panglipur kangge sedaya para warga Bilang Rejo. Wonten pamundutan niki wau ngujiwat nggih. Nggih, enten ngujiwat. Niki tesih kathah niki lho. Oh, lagi dibaca mawon. Diwaca. Masa penonton ya arep didublak barang. Sopo? Iki. Bludak kok. Ya wis karo jumenengke bintang tamu ben dinggo ngewangi awake dhewe ya Mak. Kudu mumpung sing wis ngadeg Om Kiswan, Om Kiswan sing nyekel mic luwih dhisik. Ya dinggo ngewangi awake dhewe barang ya. Pokoke nek mau ngewangi jarum supere gagal. Yo disepoti apa ora? Ya disepoti nganggo serampat no. Wis iki wayahe do nggo dolanan wong tuwa. Do gleleng-gleleng nabuh do antingan wis maremae ka wong tuwa kesempatan iki apa nang kene iki rada dhuwur derajatku ora megur miyaga rada ki ra pati ya rada isian lah iya nek sing dhuwur sampean aman asam lambung aman sip donga aku mau Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu biasa. Suwe ketemu seneng aku. Wis kaya aku ki tak rasa-rasa anu pripun? Kaya Mbah Waluya. Ha kae ditutke Mbah Waluya wedok kae. Mbok. Jan wis. Aku ya nek arep melu bintang tamu ki dandan sing apik. Heeh. Livenan. Apa? Livenan. Liver iki apa?
Iki lho. Gincu. Oh, Listrik. iso nganggo cat tembok. Ya kurang ajar to kowe iki. Ora tau masa wong kok dicat tembok. Nah. Wah. Bunga aku bingung ya. Pripun? Dadi yes iki didadak karo panjenengane Pak Lurah. Nggih, terus? Lah maneh kaya tok ngendikake mau lho Mas. Bintang tamu niki asline kondang-kondang Mbak Tatin, Elisa karo Mbak Lintang. Kok dadi aku tok anggap usul. Hah? Kok aku tuh anggap nelonyor-nelonyorke awakku dhewe ben iso diundang. Lah mbok menawa ora ya. Gengsi ya Mas. Aku gengsi to. Gengsi. Aku Harga diri yo. harga diri. Harga diri, harga mati. Wis suatu saat Pak. Piye harga diri? Ora niku ora harga diri. Dikai wong gelut. Wah, aku gelut-gelut ayo. Ojo ya. Ngono Mas. Iya. Mas Gading. Nggih. Ngene iki ya Mas asline ya. Pripun? Aku ki kepiye ya? Nek dibakoke dadi bintang tamu. Iki rasane ki kurang pede, Mas. Beda nek aku saka miyaga terus tak unggahke ngono kae ra beban. Nek ngene iki beban lah bayaran 7,5 juta ya aku ki, Mas. Percaya ora Dul? Percaya ora? ora. Wah iya, ngapusi wae. Gitu sarekon ngopo ngono ki aku bingung. Lah yo ngewangi aku tok Om. Ya iya tak ewangi lho iki. Lara apa-apa tak ewangi. Ki acara temu dini ki. Ten Bali Desa Pilangrejo Par. Ya. Acarane bersih dusun. Oh. Desa. Oh desa. Tulisannya desa. desa. Ngeyel kok kowe iki desa. Lah sing ngeyel iki sapa? Lah sampean kuwi iki desa udu dusun. Sing muni dusun sapa? Ah, iya. Ya wis ndedonga Nggih, muga-muga warga Pilangrejo sak kiwa tengene sakwise bahagian wayang iki muga-muga kabeh kepanggih karahayon kawilujengan. Amin. Pokoke kalis ing sambikala nggih Bapak-bapak Ibu-ibu. Niki nyuwun sewu kula saniki madeg dados bintang tamu. Kula miyaga nggih kula ayahi bintang tamu kula ayahi. Mayang nggih kula ayahi. Kula nek mayang apik. Apik ning kalah ketrima kalih Mas Gading. Dasare ya piyayine bagus Mas Gading gitu. Nggih. Gagah gede dhuwur nih. Karang kula jaman umur-umuran iki Mas Gading 19 20 ya ngentek-entek apa-apa. Ora kaya dirimu. Wis saiki arep ngaturke apa? Ngaturke Aja suwe-suwe lho iki aku mumet lho iki. lho ayo mumet bareng. Oh ya aja mumet bareng. Kowe nek mumet medhon le mayang. Terus kan genteni kono. Ama, oh bayare tok emplep kok. Heeh. Aku genteni rasudi. Padake. Wis gara-gara. Ya gawe arep anu ki sapa? Hah? Arep ngopo iki ngono lho. Lah arep wayangan ngene. Lah ya wayangan ki kon bal-balan ki penonton. Wah, mbahku di video call Mbah Walu ya. Wis. Lah ya. Tekel oret. Bisa coba sehat ya, Mbah. Wis go ning aku aja kon jola-joli lho ra iso aku. Ki ngedeke iki lho bintang tamu ki lho aja meng aku tok. Lah nggih. Semene iki sik-sik dhewe meng aku bayare. Nek karo nilai pamundutan Om. Heeh, pamundutan diwaca Mas iki disiarke secara live dan langsung. Assalamualaikum warahmatullahi Dalam Seno wabarakatuh. Channel. Sugeng dalu. Nggih. Gading badhe nyuwun gending Gerajakan Banyuwangi ingkang nembang Mbak Anting saking Pak Darso Klaten matur suwun nggih. Ting. Nah terus enten
Niki ayang-ayang. Sampun transfer 100.000. Yes. Saking Danar Mandiri Sleman. Nah, Niki enten melih. Mas titip sawer tuk wayangan ki gading nanti malam nggih. Nggih. Nyuwun gedeng mujiwat. wah mujiwat. Nggih. Dibawani niki. Sing bawani sapa? Iki lho yang nembang duet Mas Keswan and Mbak Lintang. Kowe ora cemburu. Hah? Aku saiki nekat lho aku. Kono nekat to kae lho. Oh, Surabaya. Ditunggoni kok. Ora Arep apa-apa nekat. nek yahene ra krungu bojoku. Oh. Terus Pun lagi niku. nah iki ya didek. Posisi siji meneh, Ding. Sugeng dalu Mas Gading mugi lancar pagelaranipun dumugi tancep kayon. Amin. Nyuwun tembang imbangana katresnanku. Dibawani aja turu sore kaki. Ingkang nembang Nduk Mega Prastiwi. Matur Mbah nuwun saking kula Ibu Suharmi Depok Jawa Barat. Nggih. Kanca waranggana komplit, Mas. Komplit Om komplit. Iki mau talune kok sik muni ming wong loro. Sing muni wong talune. Sing muni lha sik Jiro Lupatmo 6. Iki kon ngopo iki? Muni piye muni matrut po? Ora, lha sik kur ngono lho. Oh, nggon kur mau. Ngono cek ramune kon mulih he Mas ngopo kan. Sing pojok dhewe kae wis tuwa ya. Lah kae iki nggo jimat. Nggo jimat. Iki dienggo jimat. Oh. Iki dienggo sajen. Ingkung ya. Ingkung. Wah, potel-potele engko. Iki Mbak Tatin, Mbak Elisa iki. Diaturi kon. Nggih, dijumeneng ae gitu. Dijumenengake karo Mbak Lintang, arep sapa sik, Mas? Nun, Arep sapa sik di antara bertiga iki sik cantik-cantik iki? yo bareng no Om. Bareng. Bareng. Heeh. Yo. Disepoti teng arep spoti apa Teng spoti teng. Loh, kok linggo? Lah yo gentenan. Hei, Engko tak anggong sikik gek tak ngadeg meneh, Lis. dibayar larang-larang lenggoh ya Mbak Wis ya. ra kuat pokoknya Mas Kesani ngadeg sedikit Ora wis. apa-apa. Lah ya faktor U ya berarti. Arep linggo ra apa-apa Faktor niku nek umur. Nek ana netizen nganti ana muni betene lempoh rasa. Wis tak ngadeg aku. Nah, Ah iya, wong ngadeg kabeh no. Dibati-bati. Kesuro netizen. Nggih, kok Mbak Tatin, Mbak apa Sintang Mbak Lintang. ya wis lali to Pak De. lali ya. Karo Mbak Lintang Elisa. Kairo. Nggih, sowan malih. Alih Pak Naryo, sembah nuwun Pak. Wah. Tadi sudah berbincang-bincang ya kita Gimana ya. kamu diajak bincang-bincang apa sama Pak Lurah? Ya ditanyain kabar. Ya. Iya. Kalau saya tanya kabar sama Mas Gading udah belum? Ya Ya tanya dulu, ini kan baru prakata nih ya, harusnya kita bage binage sama Mas Dalang gitu. Lagi binage. Gimana Mas Dalang sehat? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Dedek sehat, Dedek. Apa? Dedek sehat. Sehat. Alhamdulillah. Wis wong tuwa ora arep delok romane cah cilik. Rono tang nyerak. Piye? Nyerak. Warono sih Pak De. Aku Wis lali. aku ro kowe dadi tenan kok. Aku cah gampang kilaf ya. Salaman dulu. Iya, Salaman. Salaman sih. Gini-gini. Alhamdulillah. Wah, panasnya tangannya. Sing salaman aku rasa do pringis-pringis. Pengen po. Sing GR ki penonton ya rasane. Lah ya melu bunga ki rasane. Ya, yang penting sehat ya. Mbak Lintang sehat. Iya. Ijen yang ki dinten Apa urut nom, urut nom.
Nggih, sugeng dalu macange Mbak Yulimbo. Sugeng dalu. Oh nggih, sehat nggih kula nggih salim riyin. Nggih, alhamdulillah. Lho, beda to le salaman. Nek karo aku langsung dicopot Lho ngene. kalau karo aku mau lembut iki. Lembute piye? Iya dicekel ngene rada suwe 5 detik ngono. Ah, lah ya beda. Coba sing iki. Iya Mbak Tatin piye Mbak Tatin? Ayo, Arep apa? ayo. Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu. Loh. Kok iso ngono ya? Tergantung. Ya, saiki dumeh ana lintang yo lali karo Denok Tatin. Biasane nek ora ana lintang, ayo Denok Tatin ngono. Saiki dumeh ana lintang kok dadi Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu, langsung ngono iki maksudnya piye? Hah? Yo ora wis baleni meneh, baleni. Sugeng dalu Mas Gading. Nggih, dalu. Malah saya ora. Saya penting salaman sik wae. Lah, iki delok salamane piye? Kok nek ora tak dukung pertunjukan. Piye? Tos wae. Oh, tos. Tas ya. tas. Oh, beda. Ini ta. ini Beda. tanda kasih sayang beliaunya sama Akil. Piye? Kasih sayang gombal kok. Wes mak plek ngono. Plek iki tegese Plek iki wis Friend ya. konco banget Konco dadi nek banget. terlalu konco dadi plek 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 plek. dikerepi le plek. Aja kaya ngono. Kuwi apa kuwi? Kowe kok wah wis Kita tuh kene plek kan pisan kita konco lah. Ah. Nek koncone kental kan ngene iki plek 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 plek. Ora. Ora. Oh tepuk tangan. Iya. Aku gak nek karo kowe gak. ayo plek nanti. Dilit. Kok nek karo kowe tak beda arti gak. Ya beda arti piye ah mang menit kowe kok. Plek. Orang dadi aku sing malam hari ini sowan lagi Mas Nggih. Gading Nggih. wonten Pilangrejo. Pilangrejo. Nggih. Menika nggih dirawuhi kalih Pak Penewu. Nggih. Nggih Pak Lurah. Pak Penewu, Patok Pak nggih Lurah. segi rawuh. Nggih. Sedaya perangkat desa Mbak Tatin semuanya Iya. rawuh alhamdulillah. Sedaya perangkat desa. Gak lupa IKPR ini juga. Iya. Komplit ya. Pulang Oh dari iya. Pulang pokoknya semua. pulang dari Masih semangat ya Bapak-bapak, Ibu-ibu Mantap. semuanya Siapa, dari Lis? IKPR. Apa? IKPR. IKPR sih nang Jakarta ya. Ya, singkatannya Ikatan Keluarga Keluarga. Pilangrejo. Keluarga para Benjang tanggal 9 Oktober Pak Mas Gading ten Taman Mini. Terus Hah? Yo takon rawuh rono karo nggawa jarum super. iki wis dadi bintang tamu len dremes ki dikurangi. Justru dikurangi. Justru kuwi kesempatan ya sa kuwi iki dadi Isen-isen watak wantuku. ora. Kuwi iki wis dadi watake. Watak, Dadi iki. ora bakal iso ilang. Ora iso dilangi ambok yo. Ora iso yo. Ora iso. Saiki dongake dinggo Aku warga wis. kowe wis ta? Oh, Wis. saiki Mbak Lintang. Oh ya, pokoknya khususnya buat keluarga besar semua dusun Pilangrejo. Pilangrejo semoga panjenengan sedaya. Ini desa ya Pilangrejonya. Oh ya, didoakan semuanya semoga sehat selalu. Amin. Panjang umurnya. Amin. Dimurahkan rezekinya, dilancarkan segala urusannya nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Pokoknya doa yang terbaik Mbak Tatin, Mbak Ya. Elisa. Ya, disapa juga ini karena penontonnya saoke-oke, blublak, Ini ki dublak, yo. bludak, bludak, bludak. tumplek blek saoke penonton dari tahun ke Tumplek blek. tahun. Yo, tumplek blek, Tumplek blek. saoke yo. Tumpek. Tumpek, tumpek, Tumplek tumpak blek. Tumpek. angel tumpek, blek. Banyak orang mau ning kene Mbak Tatin, Mas Iya. Gading. Part 2 ya, Mbak ya. Neng di taman desa lagi dada dulu yang dari taman desa iki. Nobar nganggo layar gede, layar tancep ya. Iya. Layar tancap. Angel Tancep kono. kok. Kene tak larasi ke Apane? tutuke. Iki yo Ya, bisa ora streaming iso. Mbak Lisa. Ya. Kalian Delang Seno menika nggih dadi acara malam ini bisa dilihat di seluruh dunia. Ya. Melu seneng juga Mas Gading untuk penghargaan dari Desa Pilangrejo. Matur sebagai nuwun. Wow. Dalang favorit. Ya alhamdulillah. biasa. Nggih. Bintang tamu favorit rano ya. Bintang tamu Kisban, Dremes lho. ono. Bintang tamu favorit. Favorit to kae ana kae yo du kowe. Sapa? Yo liyane. Wong sing lanang dhewe meng aku kok. Wong sing nang kene
pisanan jenengan lagi pisanan kene to. Sing entuk favorit kudune sing kerep rene no. Nah, wis ping pira? Bintang tamu kok mangan ki piye ta? Ngelih. Mangan kabel. Mau ya wis diaturi. Mak karo Pak Lurah nih ya wis niku mak rong piring kok ya tetep sing ngelih ya. Nggih, menika kalian menghaturkan apa panglipur ya Mbak, caos panglipur kangge sedaya para warga Bilang Rejo. Wonten pamundutan niki wau ngujiwat nggih. Nggih, enten Mas mujian. Jante. Iki tesih kathah niki lho. Oh, lagi dibaca mawon. Ah, nggih, padahal Bocor. Diwaca, dibaca. Masa penonton ya arep didublak barang. Sapa? Iki bludak kok ludak kae. Ya. Mbok sesuk ki sinau basa wis kowe ki manggon-anggone wis pirang puluh taun kok. Basa. sowan ngambah. Hah? Sowan ngambah. Sowan ngambah. Sowan ngambah. Bune pake ngambah. Pake ngambah. Gawa jarum super. Mung sak Ora jarum. sane Elisa tok ora apa-apa aku ora njaluk apa-apa. Ame butuh Lah kados lah kali jarume. Elisa. Oh. Metu to, Pak. Metu to, Pak. Matur nuwun ya, Pak. Berkah barokah. Alhamdulillah. Kene siji aku. Wis ora. Lah iki mau bagianku tak nehke kono kok. Ayo wis ngono kuwi kok aja njaluk bali timbel. Hah? Timbel. Alangku ditambani kene. Dokter ra iso nambani nek njaluk bali timbel ngene iki ra iso nambani. Ambek dokter profesor ra iso. Malam hari ini juga diiringi dengan Anak-anakku pawenang. pawenang. Iki sing latih aku Ini teh. bagus-bagus, ha? Sing latih aku cacah iki. Oh, iki gensi lan jenengan. Weh, lah kandhani kok Ngelatih nggon sarune iki lho. ya ngelatih le nakal. Nah, ini. Pokoknya semangat buat semuanya. Semangat, Untuk ya. Mas Gading. Sindennya juga Mbak Tati Oh, masih sindennya muda. ada masih muda, yang dua, yang lainnya Ya, ini yang sudah tua. tua semuanya. Iki sing seko anting mendono iki gur Oh, wis bekas, support. bekas. Siwo anting, siwo Agnes. Ya, sik lorong kok dikenalke engko. Iya. Nggih, Menika napa Mas Gading lagune? Nah niki Yang mana sedap dulu? tak maca sik niki. Oh, maca riyen Nggih. nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gini, Mbah ngefan banget sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang. HP ku khusus buat wayangan. Wah, edan. Ah, Tanpa WA barang ya HP-ne. adik, aduh, tiang mantu pasti wayangan. Mbah. Wacana Jan ngono salah dene Gimana Mas kuliah. Gading? Delok. Nah, iki Ya, ono apane iki? guru baca. Wis diwaca sik. Oh ya, Mau jarum super mau? ora beda urusane. Salam kenal ya Nggih. buat Nah, Boloseno. Ah, iki Boloseno di tempat. Ya. Oh. jenengan ASS. Iki tegese apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om, Mbah, ngeten banget. Oh, ngefan banget. Heeh. Sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang HP ku khusus buat wayangan. Waduh eman Pak iki. Micet barang dong iku dulu. Adio tiap mantu pasti wayangan Om. Bahkar titip kain buat Om Gading Pawukir ya. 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 Semoga diterima dan dipakai ya. Ya. Om, rumahku deket Masjid Al Hikmah. Boten nggih ya. Sidowayah Gun Iki Ya. surat cinta Gun apa? Gajah Bayat Om. Dawa tenan ya. Mbah Kal, wah iki tobat dadi kowe iki maca ora siramu Ini bunek. bahwa intinya Iki wae diwaca iki. apa? Intinya Mbah Ya. ini nganu maringi Mas Gading kain. Nah, niki lah niki. Supaya nanti bisa buat kenang-kenangan Mas Gading dan dipakai buat Mas Nah. Gading gitu loh Mas. Oh, arek ya karepku ki ora arep ngurangi apa kontul diaturke dandang diaturke kontul ke. Nah ini Karepku- ada salam buat Bu Prastiwi ya. Ya. Semoga Mas Gading panjang umur, awet sehat. Ya. Ya.
Apa iki jangan mabukan ya? Ya. Mumet tak? Kemarin soalnya saya Ya. di wedi kok muntah-muntah terus. Salah Iya. nggih, Mas Gading memang mempunyai jenenge riwayat penyakit ki asam lambung. Dadi ini Asam lambung. semoga lekas sembuh ya. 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 Terima kasih ya. Ya. Nggih. Ini saya bacakan lagi ya. Ya. Padahal nyun tembang sambal kemangi. Ingkang nembang Mbak Tatin. Oh, sambal kemangi. Kagem Pak Lurah. Tambah sedaya perangkat ugi kagem sedaya pamirsa. Oh nggih. Saking kula Cinten? nolawikan tiyasa. Putra Pilangrejo sampun keparing nyawer 500.000. Wah, edanane. Nggih. Mbak Tatin iki tulisane. Oh, Mbak Tatin ya kene. Yo. Ngene. Cah cilik aja nyekel duit. Nah, iki ana meneh. Mbok menawa iki Om Keswan to? Yes. Mbok menawa. Abek. Andonga. Sik. Kang Gareng lho. Aku njaluk lagu Garenge satu mengko, langgam gubuk asmara dindangdutke sragenan. Dua fragmen ketoprak suminten edan. Nah, saking Mbak napa Mbah niki? Cinten? Nggih, saking Kali Gedhe Mbah Suwardi Kali Gedhe. Oh nggih, niki wau sing nyuwun sambel kemangi niku Nolawikan Tiyasa putra Pilangrejo. Nggih. Nggih. Pundi riwen, Mas? Ujiwat malu Mas. Pejiwat. Alusan sih Mas. Oh nggih, pejiwat rumiyin. Oh niki melih niki. Apa neh? Sugih dalu Mas Dalang, kula Susan Ariyanti saking Hong Kong. Nyuwun Brahmin seminten edan dipinangkani Mas Gis. Wah, jana. Poin tim. Kalih Mbak Tatin nggih, nggih. Niki wonten rejeki sekedhik 250.000. Yes. Matur nuwun. Sukses nggih. Nggih. Sukses. Ya Mas oleh 500 lho tin 250 mbak aku kok. Nggih. Siap. Ya Mbak Elisa. Doni, ayo bawa. Yo Mbak Lintang dulu, yang tengah dulu. Ayo Dok Lintang. monggo. Tak dadeke mantuku kok Lintang itu. Anakmu umur piro emang? Mang tahun. Ya suwen oleh ngenteni. Mang tahun. Kanggo dolanan minggu Mbak. Doni Mas Mustika ning sang seming hati Wah, Mbak Tatin. Ngapa? Ya sip suarane Lintang kalah kok Tin. Ya ora. Kalah lemu. Oh nek kuwi ya. Lah iso no. Piye tak kepit kene piye? Ayo aja, aku wis kulino dikempit e.
Ame Padha padha. sing omah ya. Lintange lencir kuning. Walah, jan. Ngopo? Bangkeane nawon kemit. Nek aku, nawon apa? Nawon das. Aku arep muni ndasmu ora wani ya. Aja, wis bacut. Esem lagi? Loro. Elisa genti, aku pengen krungu suarane Elisa. Lah kowe iki budhek apa piye? Aku wis loro mau sing jentit-mentit mau lho. Apa sih? Jentit-mentit mau lho. Ngilangke rasa kang tamu sijine tengah kene. Melu nyanyi. Ayo. Sing terakhir Pak De. Gregele. Oke. Aja lali gregele. Siap. Madhepe rono. Sik, tekon Artis cakapane papan apa? atas iki. Tresnaku. Tresnaku. Kok Sego Riyadi piye to? Sundul pancen kupinge. Tresnaku. Tres naku sundul yati sip ta Sae boten Pak. Sae napa sae? Sae napa sae? Daleke ya. Omonganmu kepenak nih kok rasaku deg-degan to Lis. Apa sae? Kowe meni piye? Piye mau Elisa meni piye? Sae po sae. Terus bar kuwi monggo. Bapak ibu guru sae. Ya Elisa monggo piye? Sae po napa sae lho Bapak Ibu Monggo sae. ndang mangkat ngono. Heeh. Den aku ki sing arep ndang mangkat munggah kaji maksudnya. Amin. Mangkat derajate dadi bintang tamu kondang. Siap. Amin. Bapake lho tiang saya tau. Ayo, Mbak Lintang ya. Monggo. Duet kalau Giswan. Ujiwati yen angga ketlati anjing-jin alisi sasapa wani lancir kuning ngang sama ki
sing ngendang wis kaya umur 80 tahun. Ya ora. Oteng. Engko ora mung wayangan melu aku teng nang Sapa? Buri Kelir. Jenenge sak gonteng. Oteng. Koteng. Oteng. Oteng, Saya tahu Oh, koteng. Oteng. ngomong kono sesi perkenalane Mbok. Perkenalan nang Buri Kelir lho ya. Tak kekrek. Sia-sia. Ora masih kae iki sik laden nyampluk gong. Oh, tak kira kok andang gong. Masih iki nyampluk gong. Tak kira Lopez pakai Z. Ora, masih ora sengaja. Mong tansah tak lalekke nanging terus Terus lek. Mengke tibake Jayawana ya, teman-teman Pawenang. Wah, jos. Jayawana, ayo notasine dibuka. Kesan pampuntonku upamane segar ojo ngasih layu angga cecundungku aduh Kang Mas Musti Ayo. Coba Mas Gading. Jayawana. Salah. Kleru po? Kuwi aku mbiyen. Wah. Ora mirang-mirangke aku. Jayawana nanana. Salah, aku terus digruduk aku mayang kon medun aku mbiyen. Ayo coba Mas Gasrani ya. Cakepane apa to? Jayawana poyang payungan rasaku. Jayawana kaya gumleyang ragaku Jayawana tasang kaya Wis. Sampun. Setunggal monggo setunggal Nggih. dipun pinangani Mas Gading. Nggih, Mas Gading niki pun suasana sampun angep nggih, Nggih. sampun saya kepenak sekejo. Nggih. Mbok menawi tanpa mengurangi rasa hormat Bapak Lurah Pirangrejo menika Bapak Sunaryo saged minggah Nggih, nggih. Jelas niku. Aku. Monggo ayo srepeke pelok barang. Monggo Monggo, Bapak monggo. Sunario. Tutuk, tutuk, tutuk. Jarwa muda-mudane bangsa Indonesia. Tutuk, tuk, tuk. Tutuk, tuk, tuk. Nggih, matur nuwun. Kula tak jerak Mbak Elisa padha-padha bujange. Yeay. Loh, kok bujang iki to, Pak? Nek kali lintang karo mengke Mas Dalang cemburu. Wah, gue, ngono kok nek cemburu bantinge apa-apa ya Pak niku. Sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu Mbak Cek. Elisa, Mbak Tati, Mbak Lintang. Nggih, Mbah Bapak. Nuwun nika saged Mas sowan malih. Kiswan. Sugeng dalu Bapak.
niki perdana bintang tamu nggon wayangan. Nggih. Sesuk nek terkenal nek diundang Pilangrejo aja larang-larang. Wah, mboten Pak wong Tapi sae nggih Pak Bapak nggih. mawon. Sae niki. Sae. Saya. Mboten muyuh enten mriki niki pun sae. Matur nuwun niki enten iklan Mas Dalang. Nggih. Ya monggo Pak. Pak. Oke banget niki. Siap. Waduh, sak gepok. Abange mboten sak Iki kok yo diketoke, Pak. ketut ngono lho. Pun. Nek kira-kira kabotan Salahne. kula sae mawon sik abang niku. Nggih, pisan niki mengke jenengan buka isine pinten mboten ngerti. Iklan. Lesehan pojok Mbak Puji, alamat di teras toko bangunan TB Langgang Jaya, Paringan, Gojo, Kedungpoh, Nglipar. Di teras toko Wargrosno Ngawen atau Kidul Pasar Ngawen, Gunung Kidul. Mulai buka jam 5 sampai jam 11 malam. Minta lagu Dewol Gunung Kidul. Monggo. Dibika Pak. Jangan buka dhewe wong senes hak kula nih. Dan transparan toh Pak. Dibuka. Transparan saniki napa-napa kedah transparan, Pak. Transparan. Berarti 200.000 rupiah. Yang kedua. Yang kedua, Bukdesma Batur Agung LKD Nglipar dengan unit usaha UPK DBM Nglipar. Ini usahanya pinjem-pinjem nih kita. BMT Batur Agung Nglipar, toko Wargrosno yang berada di alamat Kidul Pasar Ngawen. Setiap tahun memberikan CSR ke masyarakat Nglipar sebesar 128 juta. Memberikan bagi hasil desa sebesar 42 juta. Direktur Tukiran, Ketua Penasehat Lurah Pilarjo Sunaryo. Iki enten. Anjir. Dibuka Mbak Lintang coba jajal buka. Nah. dibuka. Luwih akeh iki Mbak Tati. Ora enek lho, aku ora korupsi lho, iki ora enek lho. Mesti niku sik kecer mau niku mesti. Mboten. 500 Mbak Tati. Oh, 500.000. Iya, Terima kasih. Dari Bum Desa Batur Agung. Nggih. LKD Nglipar. Oh iya. Iki rada angel iki. Alesa Malika Adiatma. Ajeng nembang Anoman Obong dari SD Negeri Pilangrejo, alamat Pilangrejo, versi Jatilan. Oh Iki nggih. ketok arak nembang, arak napa? Sinten? Bawa Anoman Obong. Oh nggih. Anak asli anak Pilangrejo. Nah, niki Oh, gali. sinten, Gali Pak? potensi. Alesa Alesa, Malika oh, Adi. Alexa. Mungkin Oh nggih, jenengan mungkin. nunggahke. Oh nggih. Siap, siap, pokoke siap. ben boten kuciwa. Nggih. Napa malih, Pak? Pun telas. Jenengan boten? Request nopo Bapak request biasane nopo, nggih Pak? Nek kula lagu wajib, lagune wajib Pilangrejo. Pripun? Lali janjine. Lali Oh, janji. siap. Ayo dibawa, Jelas. dibawani. Oh nggih. KPR munggah. Nah, ngono. Jas. Ponen Mas Agung munggah, Mas Muryono munggah, kabeh munggah. Bawani riyen nggih. Niki Bawani. ajeng napa Rin? Jadi napa? Oh, lali janjine. Lali janjine. Lali janjine Wah, mboten napa-napa. Langsung jenengan wae spesial. Enak sing bawani, dibawani. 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 Panjenengan to, Pak? Kok langsungan. Dibawani maksudnya bawani ngoten lho. Nek kula bawa mboten kelangan. Mboten. Nek pundi? Ya milih bawa terus ngenehi. Ora. Tin, kowe iki kok gene ya kowe drimis. Ora, aku- Adene kok ngonekke aku. Aku nek karo Pak Lurah iki wis kanca. To the point. Oh, aku Wis aku nek plek. Pak Lurah ki wis dianggep anake dhewe aku. Alah wong lagi pisan rene kok. Ora ya ping 3 aku rene sopan rene. Aku ya ping piro. Monggo dibawani Mbak Nggih. Tatin, Mbak Elisa. Oh nggih. Dibawa Tino minggu ki anggitane sapa? Anggitane. Dijlentreke. Sing nganggit kuwi sapa? Ben yo ngerti. Oh iki anggitane iki. Nah, Ha ta? kudu dicetak. Kudu. Ket sing nyetake Lisa wae, aku Ya. tak beres. Oh lah nggih menika anggitanipun Ki Geter Pramuji. Ah. Oh menika nggih. Tepuk tangan kagem Ki Geter. Wonten griya menika ya. Jas. Lah iki kok uwi ngapa ta iki? Oh, wis saking semangate Pak. Oh, Anake nggih. niku. Mengidola kok. Dalange nggih mengidola kok. Nggih. Apa, Pak Ti? Ora wae. Alah, kaya meso mampir kono lho, Pak. Oh, digendam. Wah, Karo ibu Yu ya Prasi. idolane banyak sekali kaya Bu E Prastiwi iki. Eh, kayak Peng- matek aja gendam ya Ayo. operasi. Gur meneng wae ya meso
iso dilewati Pak Lurah ya disangoni nek ra pancen idola para pemirsa semuanya ya. Pokoknya Bupras TOP BGT ya. Apa Top banget. Top banget. Menika menangani Pak Pak Agus nggih. Monggo Pak Agus katuran minggah wonten pepanggungan menika menyapa warga Pilangrejo. Yuk, Spote Mas, apa Mas? Sepote apa ayo pelak? Arep apa? Sepot mah dodeng pendonong. Waduh. Kayak Rasido. Ini mau latihan kepiye? Wah, mirang ke aku tuan. Drohon. Monggo Pak Gung. Pak Agung. Kleru. Pak Agung. Pak Agung napa Pak Agus? Pak Agung. Bapak Agung. Pak Agung. Pak Agung nggih. Lenggah pinarak mriki Pak Nggih, Agung. monggo Pak. Sugeng dalu Bapak. Menika Jarume sampun. Jarume Oh sampun Pak, pun kula jolke beras. Mesake. Nggih. Mesake. Oh nggih monggo Bapak. Nggih, monggo. Monggo Mbak Bile wonten satu kata dua kata dulu monggo. Boten. Pripun Bapak? Langsung mawon. Wonten dawuh menapa? Udang kuning. Oh udang kuning. Nggih, ingkang nembang sinten Pak? Jenengan kemawon. Oh, Bapak niku. Nggih. Siap. Mriki Monggo Pak. Pak. Lenggah. Nggih, lenggah piye ta? Maksudnya jumeneng wonten tengah-tengah. Jumeneng ana tengah-tengah. Ya. Nggih, lenggah ngono. Lah sampean ki kok tahu-tahu mak trungul ning kene iki. Wah, lah nggih. Tahun Pak. wingi urung, Langsung podang kuning. langsung podang kuning. Bowo. Iya. Dinding Mas. Ini yogane bagus-bagus enom kabeh. Nggih. Langsung wes diomeli terus. Langsung cul wonten Pak. Cul swara nggih. Nadya nuju temu manuk. Kayang to? Iki Kalah kowe. Nggih. Kalah bintang tamu kok ora Oh, iso. nggih. Bintang tamu dadakan kula Pak. Oh iya. Najan wujute mung pekesi kok dadi manuk. Peksi Pak. Gawe taline bronto weh jan nah goro-goro sampeyan Lah kula salah napa melih? Kula ket wau mendel lho Pak. lah iya iki sengaja lah iki iki marai slewo Nggih. alus manis tumrap ati wis suwe nggon kula lono golek isi podang kuning kok manuk wis dadi golekan iki kepiye Nggih. Wah, manuk jenengan sok digoleki mboten Wah, sing goleki kathah Pak. kathah Bang pelecet barang nganti goleki. iya Seneni terus iki. Ra entuk omong-omongan. ibu bunga ing
teko nyanding bisa dadi tombo tugas gue serampung Mas Agung ya ayo Bapak. Nggih. Langsung nggih. Yuk. Nggih, monggo. Ya, Tang. Ya, wes.